Ki tes-tesan ki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Ki Cahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok yo seneng wedokan. Wah, koprok ya suwe. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburu dhewe kaya ngono lho. Nah kok kowe terus girap-girap. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Nah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan wis ora tak kampleng raiku lho. Aku seneng lho, gak tau dilem ngene iki ya. Tur ya pinter ngendang. Terus. Merak ati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Ya cantik ya cantik. Gila sing jumbleng iki. Gila sing jumbleng iki lho. Sinten niku? Kowe lah isik. Isik nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu Tur iyu-iyu. konyol luar biasa. Harmoni konyol kok nganti keserimpet awas lho. Ora. Mau ana sing ngersakake ya kuwi sugih tanpa bondo. Isuwi rametu ya, Ndruk. Ya, Manut ngendikane Mbah Sujiwo Tejo ki karyane saire iki karyane Ki Sasra Kartono kuwi kakange Ibu kita Kartini. Wah iya, ngono kuwi. Terus diaturake langsung dangdut ya, Mas. Nggo rong rambahan karo nggih ngurmati Mas Gareng Pacitan karo Mbak Eka uget-uget men jumeneng. Wah iya, Mangga sugih tanpa bondo dados. Ayo Mas Gareng.
Pripun Mbak Eka jenengan mirsani warga masyarakat Wates? Ya enten tasih Luar kathah sing biasa. lenggah lho. Lah nggih to, Kang Petruk Kang Bagong tesih sami wungon tirakatan lek-lekan. Anom sepuh isik padha ngumpul ya, Lek ya. Urung ono sing do mulih lho ket mau. Ya ora enek wong dulur Wates ki yen ngenekne hiburan ning Piye? ngenek tasakuran ku ya ditunggu ngantek bubar. Iya, iya. Ditunggu ngantek sampe ngantek tancep kayon. Iya. Dungane sewengi dek ora enek lerene. Lah. Donga bismillah muga-muga bebar wayangan iki aku ndang sugih. Iya. Bubar wayangan muga-muga umurku dawa. Amin. Bubar wayangan muga-muga rezekiku kepenak. Amin. Sing biasane rasan-rasan yo ndang ilang ngendikane Mas Cahyo. Niku sing bapak-bapake ngendikane Mas Cahyo Pripun? ora nek wong rasan-rasan. Ora enek. Ora nek wong don paidon. Iya. Apa meneh priyayi putri. Piye? Ora nek sing jenenge nyemoni tangga, gremengi kancane. Enenge gur siji, Nduk. Piye? Masang status. Story. Nggih. Nek jaman biyen kan mulutmu harimaumu. Lah saiki jaman saiki maju ning media sosial, Iya dadi jarimu yo harimaumu. jarimu Ketikan jarimu adalah harimaumu juga. ambek jinteng ngoten wek kene ae lah handak ngono wae. Iya, ning yo beda karo keluarga ageng kene. Wates ya ora enek lho, Nduk. Pas Ora enek. sedulurane. Ponorogo nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Wong jenenge bocah nakal jaman biyen, Mas. Enek lokalisasi, enek warung remang-remang. Sing ning sakniki pun bersih mboten enten niku, Mas. Awet Alhamdulillah. do ngerti nek kuwi bahaya yo Mas, wis ora arek demek barang sing kaya ngono ya. Bener. Heeh. Enenge gur siji. Piye? Online. Lho. Ora wis ning lokasi wis resik bae malah pindah online. Oh ya awakmu ya melok ngono kok ya. Lah. Aku kok iso teko melok-melok kono Lah ya awakmu ngopo? TikTok ngono kae lho, lah ora pas Aku yo tanggatan. Tanjung Perak kapale kobong. Lah terus. Ora sah pinarak Mas, ora enek kamar kosong aku. Oh ya. Iso. Ya, Aku Tanjung Perak. apa? Kapaling Langi. Piye? Monggo pinarak kula kalih Mbah Wo sing niku wingi. Pak Munadi. Iya. Ya rono arek Lurah ngopo? Munadi. Ngopo Pak Munadi rono arek ngopo? Pak Lurah Nadirono ya ngomongi aja padha rono. Aku wae sing rono, ngono. Ora tak nusul ngono. Mboten no Mas nggih, sedulur Wates jenangan niki Nggih. nggih. Napa niku tegese niki ngleluri budaya Jawa niku tansah ikhlas lillahi taala. Nggih, amin. Wayangan kanthi raksa ikhlas lillahi taala, duwe bondo, duwe donya ki disyukurne ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Nggih, Ngono Mbak Eka. Dadi tetenger, dadi pitondo Betul. bahwasanya Wates jenangan Ponorogo sak kiwa tengene Jawa Timur umume tesih nengenke marang budaya. Budaya isih lestari ana ing Ponorogo kene. Tepuk tangan kanggo keluarga ageng jenangan Wates lan sak kiwa tengene. 8 tahun lagi wayangan. 8 tahun lagi wayangan pisan iki lho. Mbok yo sesasi iki ping 7 apa. Apa sedina ping 4. Ya wong ngombe pil apa piye kok ya wong wayangan ki ya wayah bersih desa. Saking senenge. Mula dingendikane Mas Cahyo niku wau dulur Wates jenangan ki hura-hura ya hura-hura, seneng-seneng ya seneng-seneng ning dulur kabeh remen teteng sanggite wayang kulit. Lakone wayang kulit. Leres. Tur Piyai Wates menika sampun kagungan pakem utawi kapitayan dadi mirsani wayang karo tirakatan gitu. Ijik. Niki mangke menawi sedaya para warga masyarakat menika anggenipun mirsani wayang nganti tutuk lakon, insyaallah dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun sedaya. Amin. Tegese panjang yuswane berkah ya, Lek. Saya Mbak Eka, aku ngendikane Pak Susilo mau, Pak Lurah barang mau Pripun? jenengane duwe famili nang kene. Oh, inggih enten anu Pak Mendung.
anu biasane nek ning kene Alah, disebut alah, alah. Pak Jenggot. Nah ya kuwi. Nek biasane Pak Jenggot. Aku lama. Tak tapuk lho, Pak Jenggot ki duwe putra. Lah yo aku duwe putra. Wis kagungan putra. Wis kagungan putra. Putrane. Wis metu jenggote. Sing metu jenggote ki Pak Jenggot. Oh, ya saiki gundul kok ya. Oh iya. Pak Jenggot gundul lagi. Asli Karanganyar nggih. Lho, Putih. Sragen. Wah, aku apalku ya nggo Pak Taslim kuwi kok gurat. Aku apalku wis karo Mas Taslim kuwi. Nggih. Ning aku mbolo Pak Taslim niku penak urip kula, Mas. Kok saged? Nggih, Pak Taslim niku gandes luwes terus ngrejekeni. Eh. Beda kali kancane setunggal jenengan niku, wah kula malah bubrah, Mas. Sapa? Sing ndi? Gapuk. Lah ngopo Mas emang? Gapuk. Kuwi ngopo? Lho aku bedino dikuweplaki terus kok. Nah aku dadi Mas Gapuk ra timo tak keplai tak tonyo nek kowe. Wong Mas Gapuk meneng-meneng ae lho kuwi. Manunggal rasa, manunggal tresna ngerti Iya. ning budaya. Nah. Madangkara nyambut gawe bengi iki sukses lillahi taala. Tepuk tangan Madangkara. Mbah nuwun. Ingkang bakal dipun paringi pangestu kalian warga masyarakat Wates, mugi-mugi kula sak kanca Madangkara dipun paringi bagas waras niring sambikala niku. Amin amin ya rabbal alamin. Mbak Eka, mau janjiku wit sore mau urung diaturake. Pripun? Jenengan anu nembang karo ngendang? Derek Semene nggih. sing kepareng pinaraki ngenteni sampean kaya apa le ngendang karo nembang. Pake mau sing ngenteni ning kene iki ngasih mulih. Ora apa-apa. Kondore ndelok kok streaming ngono Oh biasa. saking streaming. Nanti mau kok aku iki saka pinggir kene tak dingene iki. Ngopo? Kowe nek gak manjak ngono. Manjaki basane wong kene iki nabuh ku lho. Niaga kuwi jenenge manjak. Kowe nek gak manjak, mengke pas anu alah enteni bar niku nggih aku ngono. Ya kuwi wis bubar kok malah kok ya. Balik wonge. Ya dipinangkani to, Nduk, kok Nggih, ya. Dipinangkani kono, mudhune kono nyekel kendang. Karo Nggih, Rek. pamudhutane wau wonten Pak Mandor. Nggih. Niki wau Wonten nyuwunipun. gelo. Nggih, gelo wonten, gubuk asmara Gubuk asmara nggih saged. Nggih. Gubuk wau asmara. nggih wonten. Ya men cetha kendange wae sing munggah rene. Ngoten. Nggih, Kendangipun di beto minggah mriki. Nggih Oh, no, siap. nggih. Men cetha, men jelas. Sing mirsani ya ben marem kabeh. Wong kene iki ya ngen karawitane ya maju temenanan. Sapa ngerti iso kangge apa kuwi tolok ukur bahwa seorang sinden eka uget-uget ya mempunyai keahlian dalam bidang karawitan. Betul. Karawitan. Aku njaluk turung lek glontor. Kok bengi iki gak melu beyi kowe? Bengi nek anu ning Demak. Nggih. Beda ya ngawur ya ora. Lha sinten to? Glontor. Glontor Bakong iki glontor sound system. Oh, glontor sound system. Nggih. Ya, nggih. Tepuk tangan. Layak. Iya. Awakmu kuwi mesti biasane nek karo aku kuwi biasane ngendang cukup ning gur wisor lho. Oh bengi iki kok njaluk kene wah layak. Aku diladeni glontor ngene iki semangat ya aku. rono to digungani kok ya digungani gondor. Mbak Eka, Dalem. ing ngatasé ramene gayenge kaya ngene, parandine nek sing turu. Sinten? Duren kuwi merem tek. Masalah kuwi rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya lho kuwi. Ayo. Niku ket kula teko yo nggih ngeten niku posene. Kadose Sego teko iki sing dikeki lak kula kalih lek gareng to. Nggih. Lah kok kene sik sing mangan. Iki lho bar mangane yo cepet turu yo Nan. Oh goren kuwi trae nganggur mambu sego ndang turu kok Iya. ya. Oh padakne kok ya. Wis ben nek ning kono yo ren aja adoh-adoh nggo ambon-ambon. Masamu parfum apa piye? Wangi glontor. Menungso kok digambon-ambon. Aku nek ra petuk nggoren karo masaku kangen kok. Kok teman setia wong tegese goren ki tenan beberapa seniman dan seniwati ki nek Ponorogo. Goren ki tetep aktif. Heeh. Aktif tenan. Teko dok wis ndang cepet nyekelne tase. Nah, teko dok wis ndang nuntunne dalane supaya bene teko nggon parkiran. Awakmu dituntun goren. Iya iya. Kowe picek apa piye dituntun goren? Ya tegese golekne dalan iki bene penak aku mlakuku ngono lho. Oh iya. Nggih. Tur sok sinten sapa ingkang nate ngendika angger wayangan di depi goren ngeten iki to rek anu baren mengke tanggapan sesasi ping swidak lho. Swidak jaran apa piye ora? Nggih niku. Lah nglakoni Lo piye? waris pokoke dak Pak Dalang sinten mawon angger wayangan ditunggoni goren niku mengke bare wah
Tanggapane luwaris. Lah aku kok malah sepi. Lho. Ini ki. Heeh. Nek pamane engko iki kurang pamane percaya, nek ora trima gur ditunggoni tok, bendina mangjak mawon niki. Oh iya. Dadi anggota rombongan. Wong masamu ki gurin ku apa? Menungso biasa kok ya. Lho tapi mesti lho. Ya awakmu pengen laris. Heeh. Ya kono jan gurin tak gugah apa piye? Aja. Aja, engko nek Iki lagi angler kok. Weh. Gubung asmara apa gelo, Mbak? Gubung asmara sih ya? nggih. Nggih. Iki wis kepenak. Nah. Dibawani sik karo ngenteni mik. Ayo. Jan ya tenan. ngono kuwi. Tukang sone ya ganteng layake kae ya senenge ram ya. Seneng kowe seneng dilokke ganteng ngono kuwi. Oh ya, guyu wae. Mingkem. Kakak kuwi tegese gugan karo awakmu lho. Iki pede nek katut dilokke ganteng. Tapi iya ya Tara. Madhep rene. Lek glondor. Madhep rene ah. Sombong amat. Ah iya, kuwi sapu kawatku kuwi paling Mbok jajal sik to. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. bawa sik lagi Bawa sik dijajal. ya wis. Ya. Lah, Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye mbok jajal sik ya jajal sepatu wae. Ya. Lah nek ning pasar ke jolke nek gegeden. Heeh. Deng. Tak. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih. Tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tangan wedok lho Mas penake kok kaya ngono kok ya. Ayo muni. Pak Kerto. Lah. Ngoten niku lho. Nggih. Pak Kerto tuku kertu. Yo, mikmu nyongot ubruk ya aku lho, ndor. Nah, Pak Kerto tuku kertu. Lah. Jebul sombong kendang, Bang. Medun kretek. Kertosono. Oh, mik barang kejalukane kok ya nganggo glontor, liyane ya glunduk. iya jenenge glondor miki ya melu glondor. Sesuk jenengmu lehen nyenggak. Bawa sik. Pun ta niki? Heeh. Bone pocong kok ya, Mas. Heeh. Kok susah ikhlas to. Wis enek mike kuwi lho nyapa nyekel mik irengi kae lho. Mas aku mike wis iki tak gawane dhisik. Lah mikku akeh, Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya sing penake sing wis enek kabele kuwi wis diajepne Iya. ngono kok. Sinten niku? Ayo Mbak Lurah lenggah, Pak Carik lenggah. Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Ya jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Pak Munadi. Aku nek wis muni lomo ngono mesti piyaine kok. Wis mau. Endi? Lah mau sak gebok gede. Kuwi dudu. Sapa mau? Wis ngene Pak Agus. Oh. Nah, Pak Munadi. urung. Ya. Ayo malah ndremis ora. Saiki ganti aku, Kak. Spontan ta? Ayo sinten niku ning aku. Sinten niku? Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Ki Cahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok ya seneng wedokan. Wah, woprok gas kowe. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburu dhewe kaya ngono lho. Kak, awakmu ki lek udara sok bagus kaya Mbah Lurah. Sik ta. Pak Yoyok menika piyayine lak bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girak-girak. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Nah, oke, siap.
waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan wis tak kampleng raiku lho. Aku seneng lho gak tau dilem ngene iki ya. Tur ya pinter ngendang. Terus. Merak ati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Ya cantik ya cantik. Gila sing jumbleng gila. Gila sing jumbleng gila. Sinten niku? Kowe lah iki. Isik nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu Tur iyu. konyol luar biasa. Harmoni konyol kok nganti keserimpet awas lho. Ora. Dalang kondang tur ya lucu. Ki yoyo asmanyo. Saksi. Ya. Ada garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng nyemplung ning sik. Jumbleng. Kira. Ayo bareng nyemplung ning jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Gak meri kok. Gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure jumblenge kangen lho, Ra. Ya wis. Gonge ning aku. Oh iya. Sor. Kowe nyapa? Ya yen jumblenge kuwi mau kan kudu disutaki sor. Ngono. Pak dhewe lho. Engko aku nyutaki kok dipek dhewe. Iya. Pun siap, Mbak Eka? Pun. Oke, nggih. Miki pun penak, lek kurang penak mangkondo lho. Pun kok penak niki. Oh, nggih. Blonder niku lah nyetel ning Setelane Aa pun penak niki. Mergo arep ayo tadi. Neng jumbleng. Dalem. Nggih. Wes, nggih. Pak Lurah mesti, Pak Munaji to. Yang pangapunten lho, Pak. Wah, Iki. Nggih, Pak Lurah, Pak Munaji. Wau niku lho kok ya panjenengan nganggepe kok ya tenanan. Janipun ampun dianggep guyon lho, Pak. Lah ngono balekno to, Kak? Napa? Balekno lek pancen guyon. Aja eman-eman kok. Wong awakmu ngomong ora tenanan ya bablas rono lho kok ya. Ben Ora iki menak-menakne Pak Munaji ae. Tali asih. Tali asih. Tali asih. Yo men saya semangat anggene ngendang lek ngono. Nggih, gen kene sik ya. Ya, si bener. Engko ngenteni kok ngene Pak Carik ya. Lah, Mbak Lurah stop malah merambat tekan dindi ora. Lah Pak Carik kula kan dereng salaman ket wau. Nyuwun pangestunipun Pak Carik. Nggih, nuwun sewu lho Pak Sarik nggih. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteramu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Kublak kuntak ngoten nggih. Oh, tak kudang. Oh, terus sambil kemangi. Belum tak. Seragenan nggih. Seragenan no. Seragen kublak kuntak, ndendang. Oi, ngoten ya. Iya. Seragenan biasane ngono kuwi. Ndendang seragenan, ya ta. Gaya seragenan mawon nggih. Heeh. Iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastiane. Kepastian. Yo. Sik ta. Anu wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak, dendang. Oi kali ning nang lah niki bonang gender. Tembung ngeten ditabuh. Kok malah kaya arep ngurak pitik weh. Eka. Waduh. Ya. Madangkarake luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye? Ditabuh piye? Kublak kuntak, dendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Oke, sing cetha Kak. Yo. Yo. Nggih. Si ro lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya. Ya jalukuke piye to, Kak? Kok bingung ning Madangkara, Pak? Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat luci piro lu. Lah, kuwi lho. Ya. 6 loro 10 11. Ora nek 10 11. Lah iki gamelane ki prayoga kok. Ora teko pitok, teko turu. Kublak kuntak ditabuh ya gak bareng sreng ngene pating. Aduh gak penak yo.
Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka Bonang. Ya bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak to. Terus saron demung nganti tekan kena kempul. Bonang terus saron demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to Ora demune. enak ngono kuwi. Aduh. Yo. aduh. Yuk. Ngeten ya aba-abane ibu mau ya. Yo. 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 Wah ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan iku mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone Bonang. Blablas nang nggone Peking, nang nggone Saron, nang nggone Demung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki bareng breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggake yo, ngeten Oh, ketok ya. kaya sragenan ki lho. Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, ngono, lekas. Ngeten. Ngeten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ngene iki sing tak karepe. Lah ngene iki lho. Sing tak karepe ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki Ya aja mutung ngono kuwi ora. Lah sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh, iya. Aduh tak suwai raiku malah. Ah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Besake wis kok cilik iso. kok ya Kok diposo. nek aku nangis malah udo lho. Ah. Kok nangis Nggih. malah udah. Ya saiki dadi ya. Terus saiki udo lho. Apa? Saiki dadi Dadekke ngono romone lho. ngono. Bukan moro ngono ae. Nah, saiki dadi. Ya, mangga, ya. Yo! Lah ngene iki. Asik ye. Ika uget-uget. Ya. Kembang dhewe kok. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan karena abang kondo isih prawan jenenge kubuk asmara biyen kae kanggo antum tresno semuanya ya yo aku kowe tanpa kloso Daun jatuh sih. ketaman asmara kubuk kae nyimpan wati wiwit biyen umako saiki kubuk kae kebak cita layang wengi nganti kaget rino Mbah Lurah Jawa mendung. Ngapa? Mbah Lurah guyu. Mbak Eka pinter. ya kon nambahi 100 Mbah Lurah, tak usulke monggo 100 melih. 100 ki bijine ngono ditambahi 100 bijine wae Nilaine. nah pomone diparingi Tenanan? nah ya ora apa-apa Pak Carik pengen niki meneh nggih. Pak Carik pun ngundur to? Ya Allah, kadung mau pengen request kangen ndang lho malah kundur dhisik. mboten napa-napa mengke mriksani wonten streaming Ya ndak? nggih
sajroning ati katan untur saya merati aku kowe dadi karma marga leren ning kubo kasmana yo Mas Garen ayo Pasare. nyokek Mas yo nyokek yo Pak Sare. oh iya matur nuwun Pak Sare. Pak Sare wis terus Pak kami tua oh alah kita iki nyanyi kok ya oh, iki ganggu Kuwi mau kan Pak Lurah. Heeh. Wis tak tere rono. Iya. Ya terus kuwi mau Pak Sare. Heeh. Ya, kuwi tak jupit teh rene. ya Iki kari sapa neh? kami tua Kami tua. Kami tuane akeh lho. yo malah beneran toh Oh, sing kok jupuk aku. yo Potong ngungkir. ya ora apa-apa Ya wis. nek yo gareng COD Pundi Pak? Wah, pundi Pak? Wah. yen lewat uget tetetan sajroning ati katan untur saya merati aku kowe dadi karma marga leren ning kubo kasmara Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Sukses, sukses, sukses. Pun matur mbah nuwun. Nggih, Mbak Lurah, Mbak Sare, alhamdulillah. Mbah Cari kundur piyaine kok. Nggih, perwakilan lho, niku wau perwakilan. Oh iya. Nggih, Mbak Sare perwakilan. Perwakilan. Iya. Tetep nggih nyawer Mbak. Karo Mbah Sare. Cari wis rasah. Nggih, sapa? Engko transfer ae, Mbah. Lah ya maksa nekat ora. Nggih, niki bocah niki lak golek duit mesti WKT ngoten. Kowe ketoke karo dhuwit suweneng lagi duwe butuh apa ta, Nduk? Napa? Duwe butuh apa? Mboten napa-napa to jenengan napa anu mboten kersa menawi diparingi? Ya purun, ya Oh, iya. purun. Nah ini kan ya ora njaluk-njaluk ning sapa-sapa. Mboten, Tak kira arepe mbangun apa ta apa ngono lho. Mboten kula mboten ajeng bangun napa-napa. Oh, ora Pancen apa. dalan kula niku pun kula desain ngeten nika. Dalan dadi pertanian sekaligus. Kok iso? Iya ngarep omahku kae. Dalan dadi Nek pamane 3, wah kuwi wah luar biasa. tandurane. Dadi bleduk tok kaya aku. Awakku ireng dadi klawu lewat karo omahku. Tapi nek mangsa udan, tanduri gedang, tanduri pari, wah sip. Lho ki kono dalanmu ki urung dikapak-kapake ya ora kaya Priyayi Ponorogo to. Iya, Ngono kok Mas. sombong lho. Lho ngapa to? Dadi pertanian kok, Mas. Oh, ya pertanian apa ya dadi polusi udara kuwi to ora dadine ora kepenak ambekan kok ya. Ya ora sambekan. Lho apa? Lho ora penak ambekan. Lah iya.
Nggih. Iki enten mamundhut malih ngersakaken nenggih gelo. Wah, Gelo. Gelo nggih. Ben dikancani karo Sinden Madangkara. Monggo nggih. Lan nyuwun pangapunten dumateng sagung para lenggah nadyan to kuwatah sanget ingkang ngersakaken bojo loro ning kala wau niku kula pikantuk dawuh saking panitia niku mboten dipun keparengaken siji bojo loro loro sesideman. Nah niku nggih. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Ning tembang liyane tetep diaturake. Lah ngono kuwi nggih. Coba Mbak Triastuti, Mbak Triastuti. Mbak Triastuti. Jantenan ya Mbak Eka. Pripun? Luar biasa dulur-dulur wates tenan pokoke sendang Sinden Madangkara arep buka ngoten langsung set. Dito. Set. Maju ndang nonton. Ya. Iki sindene kaya ngopo. Nah, Nek pamane aku sing maju, ndi to kok ora ketok ngono. ndi wonge. Ngadeg karo ora padha wae ndi to ngono ayo. Kita kan sama toh. Lho napa nggih to? Podo. Awake bentuknya dhewe sama. tinggine semampir ya. Tapi kita bangga ya. Banggane piye, Mbak? Ya wis awake dhewe dianggap apik ngono wae lah bentuke. Iya. Iya toh podo Ipel-ipel lah ya. Heeh, bunder-bundere ya toh. Iya. Kita Pawaan satu marga. monggo satu margane nggih kadang kula ki Mbak Eka kan nggo ngoten nggih jam-jaman di bojo kaya Mbak Eka. Ning kula wedi lek duwe keturunan aneh lho, Mbak. piye ta? Keturunan pripun Lah Mbak Pak? Eka kan putih. Kula kan ireng ngeten iki. Lah aku lek njedul kaya ula weling kan malah bingung kok ya. Mosok wong anak-anak ulo. Paling ora telek cecek ya, Mbak ya. Kayak boyo. Le wong Enggak. Dudu. apa? Ngawur Ya, permintaane lho pepeling ya, Mbak ya. Malah Udah kok diurare aja nih ora. kok iso. Gelo, Nggih. pegel. Monggo dipun aturaken Mbak Eka uget-uget kalian Mbak Tri Astuti dalam lagunya Gelo. Mbak Tuti agak sini dong. Biar nanti ke itu shoot, nanti biar di zoom, ya toh. Mbak Tuti di sana. Nah, nggih. Bang Yosi, Oh, Mbak anu. Mbak Toti, Cedak. Mbak Toti. Mbak Tuti di zoom dong, di zoom dulu. Iya, itu lihat kamera Mbak Tuti. Sudah seketok kan. Ya. Kita zoom, latihan dulu zoom. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Sesek tak ora podo. Piye? Ora podo kan kudune kompak to. Oh kompak ya. Heeh, piye sik? Tangan kuwi cupet lho marai ya. Sik to tak apa? Apa kuwi apa geografi? Alah, boleh. Gak mudeng. Ora mudeng, ora gaul dek. Velocity. Oh, alah. Ya, Aku pengen di zoom ngerti jane Bang aku. Yosi, ya Mbak Tuti auranya ya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Iya iki. Wes lagune kuwi tok aku apale. Wes ngono ya. Wes ya. Wes, dah. Ayo ngarep to sing hafal. Monggo dipun aturaken Gelo. Yuk, dados. Jogate Mbak Tuti. Yo. Pak Mendung lha iki. Iki Pak Mendung. Gen piayene mau arep munggah arep nyawer. Iki Pak Mendung. Yo. Yen pancene ora tresno
teka. Yo iki Dulure ya. yo ditokke kabeh. Biru-birune abang-abange tokke kabeh. Pokoke ngatek mulih nyang kono ora nggawa apa-apa. Kaya ngene Ayo Pak karepku. Dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe kalah Yo, wes sekop. Margoy Pak kados niku lho. Sekop. Ning endi nggonku bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendel hello tumetes nalesi pipiku yen pancene ora tresno. Ayo Cak Bendung. ayo Mbok yo kandha. Piye yo kene? Kandha sing prasaja. Aduh, ayo terus ya Aduh iki yo. aja gawe kelati. Aku ora bakalan godeli. kaya ngene lelakonku dadak ketemu yen pancene dipisahke ati salawase Oke, terima kasih ya Pak Mendung. Pak Sehat Bendung. selalu. Terima kasih Pak Bendung. Terima kasih Pak D. Iya. Alhamdulillah Mas Cahyo. Nggih. Nggih.